Petruk kowe nyangketa ning barisan Kurawa kono. Nggih, terus wigatine bengok-bengok. Yen dina iki Arjuna ora iso mateni Jayadrata, dheweke arep mati obong. Oh nggih. Men Kurawa do ngerti. Oh nggih, nggih. Ngono ya? Nggih. Wis mangkat. Nggih. Ayo, Gong, yuk. Nek dina iki Tirtanata ora mati saka Ndara Janaka arep mati obong. Aja kuwalik. Ora. Iki serius iki ora guyon. Ora. Mangkat to. Oh, bengok saka mriki wae iso kok. Ya wis bengok saka kene ora apa-apa. Wis ya? Nggih. Hei! Ndara Janaka sumpah. Nek Ndara Janaka sedina iki ora iso mateni Ndara Tirtanata, arep mati obong, ya Kang ya. Heeh. Nek Ndara Janaka ora iso mateni si sapa jenenge? Ayo. Anu Tirtanata. Ndara Tirtanata arep mati. Wah kowe. Ndara Janaka arep mati obong. Ngumuman didadosaken kawigatosipun para sedherek. Lajeng becang-ejang Minggu tanggal 17 sedaya kerja bakti ngresiki selokanipun piyambak-piyambak. Awit kagem liwat Ndara Tirtanata. Goblok. Aku warang lagi bar semawut kok nggo alasan terus gah. Ora nganggo dina Minggu barang. Ora nganggo Minggu lho, ora nganggo Minggu. Yo, diomongke meneh. Yo. Diomongke meneh, Gong. Heeh. Nuwun pangapunten ing sakalangkung kathah para Seta Kurawa menika wonten sumpah ingkang dipun ngendikaken dening Ndara sapa Kang? Janaka. Inggih menika sumpah prasetya bilih menawi sedina menika mboten nyaur. Wah. Mboten iso mateni Ndara. Mboten iso mateni Ndara Tirtanata berarti anakipun 12%. Oh, kaya Tusia kowe anake rolas. Mila gelangipun ageng. Ha, ngaten kemawon. Ame ngono kok nyemberi sapa-sapa lho. Ngoten mawon mugi ndadosna ing kawuningan. Sendari ndak jaluk gandeng garwaku Yayi Utari nedeng bobot pun ngakang pengen sarembu kelawan garwaku Yayi Siti Sendari nanging derekno luwih dhisik ya kuwi garwaku Yayi Utari supaya mlebu jroning kedatoning Wirata aja nganti ngerti marang kahanan iki pun ngakang kuwatir yen to ngambet marang kahananing jabang bayi ninggi ngestakaken dawuh paduka pangeran ugi sak mangke kula badhe ndherekaken Kanjeng Eyang Utari mlebet lenging negari yang Wirata. Iya, Yayi Siti Sendari. Wanudya yutama ngambar arum
ngambar arum sang kusuma ing mesti wae ora usah dadak nganggo lidah sinambung apa ing dadi ngendikaning Kanjeng Paman Bumira tawu sira Yayi wis midhanget istunipun lebeting manah kula mboten badhe mentala menawi jengandika pangeran badhe madheg suraning driya gentosi Kanjeng Rama Janaka namung jejering kula menika sampun winengku garwa paduka pangeran ingkang jiwa satriya manah kula sampun boten saged tebah kula sampun boten saged matur menapa-menapa kejawi namung mugi-mugi anggen paduka mapan wonten ing peperangan kinalisna ing Rubeda saengga saged kondur pinanggih kalawan ingkang rayipun Siti Sendari. Siti Sendari. Jroning peperangan iki Abimanyu wis ikhlas ngiklasake marang pati uripe Abimanyu. Yayi Siti Sendari wis weruh yen sira winengku garwa dening Abimanyu. Mestine Siti Sendari wis ngerti yen to Abimanyu kuwi putra Madukara. Abimanyu kuwi duwe watak satriya ingkang tanpa beda lawan Kanjeng Rama. Mulya-mulyaning Abimanyu urip ning alam padhang yen to bisa ngaturake sewiji-wiji ingkang kunjuk kelawan wong tuwa. Mbuh kuwi perkara dharma bekti, mbuh kuwi perkara nggone uripe Abimanyu bisa junjung marang derajating wong tuwa. Nanging saksuwene Abimanyu urip ana ing alam padhang rumangsaku aku durung bisa gawe marem penggaling wong tuwa mula kaludhangan iki tak suwun kanthi banget Yayi ikhlasno Yayi tak suwun ikhlas kaludhangan ana ing perang Bratayuda iki dadi srana nggone Abimanyu junjung marang derajating wong tuwa jurung junjung marang asmaning Raden Janaka junjung marang asmaning para Pandhawa mula nadyan abot dikaya ngapa pun Kakang ora bakal wegah ya iki ingkang dak antu-anturina pantaraning ratri besok kapan pun Kakang bisa wisuh gedhi ing para Kurawa ingkang pranyata dadya kiliping pepundhenku para Pandhawa. Siti Sendari. Wonten atur ingkang pantes kula unjukaken ngersa paduka kejawi namung sembah bekti kula ingkang tansah humiring tindak paduka Raden. Siti Sendari yo aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhap jroning pun Kakang manjing ning pabaratan aja kendhat nggonira tansah manekung uja brata nyuwuna marang panguwasaning dat kang murwing dat muga-muga pun Kakang bisa pinanggih kelawan siadi meneh pun Kakang bisa ngisas para Kurawa pun Kakang bisa bali marang negara Wirata lan pepanggihan kelawan garwaku ingkang dak tresnani sampun ngantos kasupen wonten ing mriki wonten satunggiling pawestri ingkang antu-antu rawuh paduka saking peperangan sembah kula ndherekaken jengkar paduka Raden.
legek datan mubah datan musik sang Siti Sendari brol kang waspa nganti kaya tangkis dadal nyumurupi tindaking sang Abimanyu saya dangu ora kawis tinggal sang Abimanyu sumrebet kang panon sigra gemprang playune kaya kidang mlebet jroning negaring Wirata dawuh Kakang Mas wis cemawis Kyai Pramugari inggih samangga ayo tuntunan lakuning Kyai Pramugari kandhinen manjing Tegal Kurakasitra Abimanyu ora wegah nyawang kridaning wong atu aku Kurawa bakal neng kene nggonku ngatolake dharma bekti lawan wong tuwa Semitra monggo Kakang Mas kula dherekaken kula pengin badhe nuntun lampahipun Kyai Pramugari manjing telenging Tegal Kurakasitra iya kadangku Yai Sumitra Gembol manyar-manyar juk neng jungkel wana dadi alas-alas dadi war perjurit Kurawa nggone ngatoni gelar Wulan Tumanggal diterjang dening perjurit saka Pandhawa Allah sapa sing maju Senopati aja owah Kurawa tetep kanggo gelar baris Wulan Tumanggal aja nganti owah ditatake ngger kula Madukara iki Wilugangga inggih dasar kepara saestu mekaten Siwa Kartowarma ngrajang barisan Kurawa nganti bubar mawut tanpa bisa dikukup ayo mundura duduk kowe sing tak arep-arep
ning wong Pandhawa. Bapakmu apa wakmu kon maju ning ngarep aku. Tak tugele gulune. Sowan kula mriki namung badhe atur kunjungan dhateng tiyang sepuh kula para Sata Kurawa. Lho, kunjungan apa? Monggo laturi nampi. Bubar sarsaran barisaning Begawan Durna. Nanging kok ora katon. Ana ku mlebeteng gendera Senopati. Lah sapa to ingkang gawe bubar? Lho ora pangling. Iki kaya anak Janaka. Wela dalah. Lah kae katon nunggang jaran wela. Aduh, Abimanyu anakku cah bagus. Kudura. Cabang karna mawingis-wingis katur lirandheping Trisula jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Ngara. Abimanyu, waduh, lah kok dadi kowe sing maju ning pabaratan. Mongko ancas gegayuhaning para Sata Kurawa. Saora-orane sisaning Pandhawa yen to nganti Werkudara lan Janaka wis iso dipateni dening Gardopati lan Wersaya. Lah kok dadi wong Pandhawa malah ngajokake anake Abimanyu, kowe lareno Abimanyu yen nganti mbok terjang ketiwasan ora ana ingkang bisa ndadal barisan Cakrabiwa. Abimanyu anakku kowe lareno cah bagus. Oh, lah jebul. Sing narik kawigatening Abimanyu nganti bocah iki nasak barisan. Ora pangling sing ngene ngarep iki kaya anak Janaka Wilugangga. Ya to. Aku ora bakal mentul yen to Abimanyu kena ngapa-ngapa merga kasemyuk ing Aradan Tegal Kurukasetra. Abimanyu, kowe ora usah ngetutke aku ning adimu Wilugangga. Kowe aja nekat lho, Nggir. Kowe aja nekat. Aja gawe awakmu ing ngawangga mentala karo kowe. Wilugangga. Mesakno Kang Masmu Tanjung Anom, Wilugangga. Kowe aja nekat, bocah bagus. Om saka pangiraku iki nek ora aku mentala ilangke si Wilugangga, Abimanyu mesti bakal nekat. Ya, mbok menawa iki dadi srana si Abimanyu gelem mundur saka ing pabaratan. Wilugangga, anakku cah bagus, aja ngluputke awakmu ing Nyawangga. Iki dadi srana nggonku supaya iso ngelekake karo kadangmu tuwa si Abimanyu. Wilugangga,
Tumancep Jemparing Narpati ngawangga ning dadane anakku Wilugangga. Ning Abimanyu wangune kok ora weruh. Nganti wis padha didak-idak para prajurit ingkang padha campuh prang ning Tegal Kurukasitra. Weh ladal. Ora pangling Abimanyu nitih jaran Kyai Pramugari dituntun karo Sumitra. Ya. Mbok menawa Wilugangga ora dadi sarana munduring Si Abimanyu. Sing tak angkah Sumitrane. Bocah kae tak patenane. Mengko yen Sumitra tekaning mati mbok menawa Abimanyu gelem mundur saka ing pabaratan. Sumitra, apuranen awakmu ngawangga ya, Ngger. Cah bagus anakku Sumitra. Saya manengah lampahing Sang Abimanyu nitih Kyai Pramugari dinuntun keng rayi nenggih Bambang Sumitra. Nalika semanten Sang Narpati Basukarna Sigla nglepasaken Jemparing ing mengajab supados ngirigoda damel ajring Sang Abimanyu. Jemparing tumama dadaning Sang Sumitra butul prapteng walikat sumendhe wonten ing sukuning kuda Sang Sumitra pecah mapan wonten Tegal Kurukasitra. Sumitra pabaratan persasat udan Jemparing nanging malah Kyai Pramugari mbok endhek ora mbok lakokake kowe ora mbudidaya endha saka lakuning Jemparing. Sumitra yen pancen si adiwedi wedi tekaning pati mundura Kyai Pramugari ora usah dadak mbok tuntut. Kyai Pramugari dimen mlaku dhewe nasak barisaning para Sata Kurawa. Sumitra, Sumitra, kowe dijak guneman wong tuwa kok meneng wae. Sumitra, kowe nyepelekke Abimanyu. Sumitra, kowe mati. Sumitra. Sumitra, kowe mati adikku. Ora kira babar pisan yen ana Jemparing kang tumancep ana ing dadamu. Apuranen pun kakak Sumitra, apuranen pun kakak
Sopo mateni adine Abimanyu? Suratamtaha nirbaya nirwikara Sang Abimanyu nasak barisan para sata Kurawa bubar mawuh tanpa kanten-kantenan pengawuh ing Kyai Pramugari nalika semanten blasah nganti kaya babatan pancing kuwandaning para prajurit alit-alit ingkang kepengkal kaidak dening Kyai Pramugari Mulat Narpati ngawangga ora mluput lan ora geseh karo gerangane Abimanyu. Duwe watak satriya ingkang kaya bapakne, ora wedi karo gegaman, ora wedi karo wadyabala. Malah ora iso dindakke kamurkanmu. Kowe ngamuk nggawa Kyai Pramugari titianmu. Bubar mawut para sata Kurawa. Akeh para prajurit cilik-cilik kang padha tekaning pati blasah kaya babatan pacing. Abimanyu anakku ngger cah bagus kowe tak eman yo ngger kowe aja maju Abimanyu kowe mundur cah bagus Abimanyu sing gedhe pangapura yen to awakmu ngawangga mentala karo titiamu Abimanyu Kyai Pramugari Pramugari nadyan kowe sipating kudu nang kowe banget nggone ngabekti kelawan Abimanyu kowe tekaning pati ana ing pabaratan Pramugari kowe ora mati jen kowe tak belani ayo amuk Abimanyu mung ijen aku ora bakal wedi musuh sapa-sapa Kurawa tak kon ketok kabeh ayo tandang ana pridaning Abimanyu yo
Balik Cokro Biwa. Baris Wulan Tumanggal kok bubar ora karu-karuan. Bareng tak sawang lon-lonan gelar Baris Wulan Tumanggal. Lah kok dadi malih wujuding kaya dene roda. Lho, iki Cakra Biwa. Kowe ra dalah. Bapak Penemban Sukalima wis dawuh yen to Kurawa kon ngalih gelaring Baris Cakra. Lho, aduh. Aduh, Abimanyu kowe piye, Ger? Abimanyu anakku cah bagus. Kowe yen ngerti karo wakmu nggonku maring sasmita bola bali. Nganti aku mentolo nyirnake anak-anakku Wilugangga Sumitra. Pamrihku supaya kowe kuwi mundur. Nanging kowe pancen pengawak waja, ora wedi karo sapa-sapa. Barisan mbok tasak. Kowe saiki ning tengah-tengah Cakra Biwa, Abimanyu. Aku trimo ora weruh kahananmu cah bagus. Ayo mukro, ayo tandang Abimanyu. Yo, tutup. Ayo semua ini. Gembol manyar-manyar duk neng jungkul wana dadal salah wana. Ora licok ujaring wong daplok. Kowe ora ngerti yen to sejatine iki mau gelaring Baris mung sinamu ning samudana. Nganggo gelar Baris Wulan Tumanggal. Bareng Senopati ning Pandhawa wis mlebu jroning Wulan Tumanggal ngalih dadi Cakra Biwa. Kaya roda ing ora bisa ditrobos dening sapa wae padha karo kowe Sarapati. Kurawa. Senopati saya mlebu jroning Cakra Biwa dirancap diudani jemparing, diudani tumbak, diudani mimes supaya tekaning pati, Nger. Ayo tunggale, ayo bareng kabeh udani jemparing.
Pratima kencana sumunar cahyane Sang Abimanyu nalika semanten kaya blereng kang samya ningali katingal baguse katingal cakrake Sang Abimanyu parandring mangke wataking putra Madukara datan mundur saking geguntur datan mendha saking pangrepa nadyan wis wuninga kinepung wakul binaya mangap madyaning gelar cakra buya parandring datan kendhat Sang Abimanyu tansah nguwuh-uwuh anantang dhateng Sangya Parasata Kurawa. Ayo, Kurawa. Aja jirih getih wedi mati tandang ana Abimanyu. Ayo maju aja mboko siji bareng mara reganing atiku. Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Ayo aja mung panah siji. Ayo krubuten Abimanyu leganing atiku. Aku ora bakal mundur sejangkah. Apa mbok anggap mung semene kekuatane Abimanyu? Ayo Kurawa amuk leganing atiku. Aku ora bakal mundur. Abimanyu ora bakal wegah tanding karo Parasata Kurawa. Amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Ayo aku ora bakal wedi. Siwa Duryudana tak enteni ning Tegal Kurukasetra. Ayo Siwa Kartomarma sapa Senopati ingkang bakal mungsuh Abimanyu. Aku ora bakal wegah. Ayo amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha. Jemparing ingkang sakawit datan dinaos dening Sang Abimanyu panandene saya akeh lakuning Jemparing tumancep wonten ing angganing Sang Tanjung Anom nadyan wis malirah saranduning hangga krana siniram mawirahipun piyambak barandene tasih katingal jejeg ngena jumeneng Sang Abimanyu sarwi nguwuh-uwuh. Amuk Suramrata Jayamrata imbang yen padha-padha.
aja mung tekan semene kekuataning Kurawa. Ayo krubuten Abimanyu. Entekno pusakamu. Aku ora bakal wegah kandhing karo Kurawa. Ayo amuk. Amuk. Amuk Kurawa. Ayo entekno gamanmu. Abimanyu. Abimanyu isih saguh nugel guluning para sata Kurawa. Ayo amuk Kurawa. Eling-eling wis tatu arang kranjangan kaya landhak wujuding Sang Abimanyu. Brangkangan saliang uwuh-uwuh. Saya dangu ketelasan kegiatan. Wilamung ngalumpruk. Sarwidatan kendhatanganipun tansah nantang dhateng Sangya Parasata Kurawa. Marang ngebaki Tegal Kurukasitra. Nadyan kathah para wadyabala ingkang samya tingkem netrane kaya ora mentala nyumrupi Sang Abimanyu ya Sang Angka Wijaya. Ayo amuk Kurawa. Ayo aja mung tekan semene. Abimanyu sirnakna. Ayo amuk. Amuk Kurawa. Aku durung mati. Abimanyu durung kalah. Ayo entekno gamanmu. Abimanyu durung kalah. Kurawa. Ayo amuk Kurawa. Sumengklungen Sang Jayadrata nyumurupi kawontenanipun Sang Abimanyu ing batos kaya arsa lumajar angurungkepi kunarepane Sang Abimanyu ingkang tasih brangkangan ing cipta arsa anglunasi sesakiting Sang Abimanyu ing batos ngraosaken kados menapa raos ingkang dipun raosaken dening Sang Abimanyu mila sigra angunus wujuding tumbak den balangaken wani prapteng dadaning Sang Abimanyu nglumpruk wis ora obah Sang Angka Wijaya. Wis ora iso nglawat atumu arang kranjang kebak panah kaya ngono. Sapa sing arep iso urip? Ayo kowe arep ngopo? Kowe arep ngopo? Wis saiki arep pamer bagusmu wis ora bagus. Wis tatu arang kranjang kaya ngono kowe mudhar dening aku kowe Abimanyu saiki wis ora iso ngrusui sapa sing arep tak
putra Ngastina Sang Lesmana Mandra Kumara. Nalika semanten jingkrak nyumurupi Sang Abimanyu wis ngalumpruk tanpa daya kutah ludira sarandhing kanggo kebak jemparing. Parandening mangke tasih kapireng sumbaring Sang Abimanyu dewa dene sanes saking tutuking Risang Bagus parandene saking pusaka curiga agemanipun Sang Angka Wijaya nama Kyai Pulanggeni. Nalika semanten rekatak sigra ngunus curiga Sang Lesmana arsa nigas janggane Risang Bagus parandening mangke Kyai Pulanggeni lolos saking wrangka nancep jajaning putra Ngastina sirna margalayu geger Sangya Parasata Kurawa. Ora bakal iso piye-piye candhak siramu ugel kulumu dina iki nglakon tati panjang apa mundur Sangya Parasata Kurawa nyumurupi kawontenanipun Sang Abimanyu Gya piyak gelar cakra byuha londonan wis nilar Sang Bagus ingkang kutah ludira. Nalika semanten sami alok Senopati Pandhawa gugur dadi gurawalan Sangya para kawan Mula Ndara Sedewa mau ngendika nek Ndara Abimanyu arep didadekke senopati kok atiku maksir. Awakku merinding kabeh sebul kahanane arep kaya ngene tole. Kula sowanaken bepunten. Sanarpati Basukarna ingkang minglar saking peperangan manjing wonten wingking piyambak barisan datan mentala nyumurupi kawontenanipun Sang Abimanyu parandene saya dangu midhanget raosanipun Sangya prajurit ingkang samya ngraosi bilih Sang Abimanyu kapuping Rana Madyalaga sarya tatu arang kranjang kinarubut jemparing ingkang mangewu-ewu dinampi
pitalinganipun Narpati Basukarno nalika semanten sigra ngalumpruk Nalendra ngawangga anjele kepati. Lah Abimanyu anakku cah bagus kowe mati. Kowe manut karo wong tuwa kowe tak wenehi sasmita bola-bali pamrihku men supaya kowe mundur nanging tinemune kowe pancen ora kena dindakake Abimanyu digdaya kaya ngapa kowe ora iso gempur gelar Cakrabyuha kowe ora iso ndadal gelaring Cakrabyuha nganti kowe tekaning pati mongko bapakmu ora ana mongko wong kawu ora ana kabeh. Anakku Nger. Anakku. Kowe pantes disebut sawijining kusuma satriyaning praja. Kowe bisa disebut kusumaning negara Ngamarta Abimanyu. Capeng karna mawinges-winges katon lelandheping Trisula ing yo nadan kepiye wae nggonku mukti ngawibawa Nyakrawati ning Goro Ngawangga iki ora luput saka pambiyantune adikku lanang Arjuna. Mula yen to Abimanyu nganti kena apa-apa aku melu kelangan. Arjuna, Janaka. Kowe aja enak-enak kapenak. Upama Siadi durung bisa luar saka telenging embel, aku ingin bakal ngluwari lan kowe tak kabari ya adikku cah bagus. Kowe tak kabari kowe aja kaget atimu. Yen aku wujud karna kaya mangkene mesti wae Arjuna murina yen to nyumurupi marang kananing Basukarna ya aku tak memba kaya dene pendhita tuwa budal ning Setrapuru ing wigati bakal meneh ngerti yen to anakmu cah bagus Abimanyu kampuping rono Madyalaga Janaka.
Meranusmu bang wangarono kadinetraning uga rapuh sabdaning kukila ring kanikara sagetar kene dongane engkong lir wewusing bene panca Bato keng ayam wono mrak mangwu keng kagakan Kresna ira maning dawuh yang sediwa ing Muswatara sowan lan ngaturake kesaguhane putuku si Abimanyu. Inggih. Namung semantena kawontenaning peperangan tasih ketingal. Sakmangke dereng wonten keterangan sinten ingkang Sinopati ingkang unggul wonten ing madyaning peperangan. Lah iya. Lah terus apa ana kabar ingkang gumathok ing magepokan lawan putuku si Abimanyu. Engga sepriki dereng Kanjeng Hyang. Namung kula aturi sabar sawetawis. Krana menika wancinipun sampun meh serap surya. Sakmangke kula suwun kanthi sanget sabibaripun peperang menika kala wau kula kinten badhe wonten kabar ing magepokan krayawan ingkang wayah paduka inggih menika pun anak kula ing Tanjung Anom tak jaluk kanthi banget kaya mengkono merga saksuwene iki atiku kumesar melang-melang kaya ninggal jejabang nontopi ning Balumbang mongko pendak-pendak aku krungu rijal ingkang muni ing kidul kulon rasane kaya bedah-bedahno jejantung iki arep ana apa Kresna rekat lampahing rata tan Pantara tan Pantara prapting sukuning arga Iram kang tumingal dendeng saengga praja ingong dereng ngantos paribusami Bawacana kasaru ing mlajar-mlajari kula Petruk kantong boleh ing dotong kuwandaning Sang Abimanyu karya hore kang samya tumingal ndadosaken kaget kang samya milat Aduh mati aku Abimanyu anakku nggih mati aku Abimanyu Abimanyu Kresna
Kresna kanane kaya ngene. Putuku kaya ngene wujude. Abimanyu. Abimanyu. Anakku ngger. Abimanyu. Abimanyu kowe mati. Monggo bojomu anakku Tari lagi meteng. Kresna kanane kaya ngene iki piye Kresna. Puranen pun Kakang Yayi nganti pun Kakang kalebyan nggone ngawat-awati Abimanyu. Aku njaluk ngapura Siwun Darawati Klilanana kula ngamuk wonten Tegal Kurukasetra. Gatotkaca wancine wis meh surup surya iki dudu wancine kowe kudu ngamuk. Abimanyu adi kula gugur ya aku ngerti nanging kabeh ingkang kumulip ing rumangkang nyedulunganku le daging ana ing jagat kuwi mung anut pepesthening kodrat. Mung anut pepesthening kodrat. Adimu Tanjung Anom dadi kusuma bangsa, labuh kelawan negara, labuh kelawan wong tuwa. Bakal binuka lawanging swarga kinarya papane adimu Tanjung Anom Gatotkaca. Klilanana. Klilanana kula labuh dhateng adi kula. Ora kena. Durung wancine. Oh Prabu, Gatotkaca durung wancine. Oh Kresna, Gatotkaca durung wancine. Eyang Masomati. Kresna piye? Nadan dipun tangisana bebasanipun ngantos medal rah. Waspanipun Kanjeng Eyang Abimanyu boten badhe gesang malih. Samenika ngaten. Abimanyu sampun labuh tumraping tiyang sepuhipun sedayanipun. Abimanyu sampun labuh tumraping negari. Kunarpanipun anak kula Angka Wijaya menika dipun rukti ingkang langkung sae tumuli dipun besmi wonten ing genining patunon. Supados sukmanipun tinampi daning panguwasaning dat kamurming dat Kanjeng Eyang. Utari, bapakne anakmu wis ora ana. Bapakne anakmu wis ora ana, Utari. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada. Menawi boten ngabdi kaliyan Raden Abimanyu. Ya, terus sirmu apa? Napa dipun keparengaken kula badhe ngabdi wonten ing alam kelanggengan sareng kaliyan Pangeran Abimanyu anggenipun manjing alam pamancet. Klilanana kula pejah obong Kanjeng Rama Sendari wonten dawuh semene gedhening prasetyanmu karo bojomu Abimanyu. Ya pun Rama ora bakal okol
pun Rama ora bakal nggondheli yen pancen kuwi dadi pemareming atimu nggonmu suwita sarta leladi kalan kakungmu nganti tekan semono tak lilani Siti Sendari. Sigra yasa genining patunon Sangyapara prajurit ambesmi kunarpane Sang Abimanyu Ganda arum sumerbak mangambar dadya pating cilinguk Sangyapara Wadyabala angganda arum ingkang sumarebak saindenging pesanggrahan Randuwatangan katandha bilih katampa sawaning Sang Abimanyu hanyaring geni mangalat-alat sigra manjing telenging geni Sang Dyayu Siti Sendari sesarengan runtung-runtung rentengan manjing telenging kasuwargan jati mangsuli kandha ngajeng kocap nenggih Sang Arjuna miwah Sang Werkudara ingkang sawetawis sumene madyaning lengkeng ngarga Setrapuru. Oh para Sang Arjuna semuanya kang manungsanira kasrepanting kahing ngungsu nun sewu penemban wonten satunggiling brahmana ingkang lawuh wonten ing papan anggen kula semeni kaliyan Kakang Mas Bratasena penemban menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun mriksa panjenengan menika sinten. Oh Raden nyuwun sewu mboten jumbuh kaliyan kondhangipun paduka menika satunggiling satriya ingkang lantip panggrahitanipun awas waskithing esti nanging sabab menapa kaliyan kula kemawon panjenengan teka nambuhi panjenengan boten ngertos sinten kula sejatosipun nyatanipun kula dereng nate pinanggih kaliyan paduka penemban. Raden sowan kula wonten lengkeng ngarga Setrapuru menika sejatosipun namung badhe caos suninga dhateng jengandika Raden lampahan wonten Tegal Kurusetra. Wonten Tegal Kuru Kasetra wonten lampahan menapa penemban. Nyuwun pangapunten Raden. Kula nuwun sewu. Sapengker panjenengan ngladosi Senopati Prabu Gardhapati lan Wersaya minglar saking Kurusetra tebih purukipun ngantos dumugi wonten ing Gunung Setrapuru. Kalodhangan menika dipun ginakaken dening para Kurawa anggelar baris kapandhikan dening Begawan Durna. Nalika semanten gandeng boten wonten agul-agul ingkang kiraya bebeteng negari ing utawi para Pandhawa wekasan para Pandhawa nuding dhateng putra ing Madukara ingkang namipun Raden Abimanyu majeng wonten ing pabaratan. Nalika semanten sampun boten nginten babar pisan bilih mekaten rampanipun
Nyata Raden Abimanyu menika satriya ingkang tanpa beda kaliyan Raden Janaka inggih bab kasudiran tuwin kadigdayan. Nyatanipun Kurawa sami bibar mawut mboten kanten-kantenan. Nyatanipun Kurawa sami bibar mawut mboten kanten-kantenan nanging nuwun sewu. Bebasanipun muda menika kirang deduga lan kirang petang. Wekasan Raden Abimanyu manjing lara paning mengsah manjing wonten tengah-tengahing gelar cakra buya. Raden Abimanyu mboten saged nglawat tumunten Raden Abimanyu rinanjab jemparing dening para sata Kurawa ingkang putra sak mangke seda wonten ing pabaratan Raden kaya aja ngiyas karo turasing Janaka. Abimanyu bocah wingi sore nanging kadigdayane ngedap-edapi. Selagine bapakne wae meh ora bisa ngembari marang kekuataning si Abimanyu lha kok dadi anakku mbok patekake. Abimanyu ora bakal kalah, Abimanyu ora bakal mundur. Abimanyu ora bakal tekaning pati ento ming mungsuh para sata Kurawa. Aja ngawu gawar ngawur ucapmu pendhita. Tak longgo parung wadukmu tinjung akhirat nyawamu kowe Prabu. Janaka. Apa tau tate Narpati Basukarna kuwi ucap ngayawara? Ora gak ngrungokno. Aku weruh dhewe. Mongko wis ora kurang-kurang nggonku ngelekke si Abimanyu anakmu diranjap Kurawa Janaka. Kaya Pratima Kencana datan mubah datan musik jroning pitados lan boten kelawan saping Narpati ngawangga bilih ingkang putra Abimanyu sirna gugur madaning Tegal Kurukasetra. Sang Arjuna persasat jentung kaya reca mulat Sang Werkudara. Jlambrong. Wah, Jlambrong. Janaka. Yo kene kowe meneng wae Janaka. Wah, Jlambrong. Ono apa? Kakang Mas. Kakang Mas. Ingkang putra Abimanyu gugur. Kakang Mas. Wah, Abimanyu mati. Wah, Abimanyu mati. Abimanyu mati. Sing kandha sapa? Sing mateni sapa? Kakang Mas. Ingkang paring dawuh Kakang Karna ing Awangga. Kakang Mas. Ingkang putra sampun boten wonten. Wah, clicang kakangku. Abimanyu mati. Prabu, anak kula
Abimanyu pecah. Iya. Iya. Yen kowe ora ninggal peperangan dadine ora kaya ngene iki lho Janawa. Yen kowe ora ninggal peperangan dadine ora kaya ngene iki. Aku ora wis weling to, Janaka Werkudara, kowe aja ninggal peperangan. Kowe aja nuruti marang sumbaring Gardapati Aluwarsaya ning wangune ucape Kresna ora mbok gugu. Ucapku ora mbok gugu. Wekasan nganti kaya ngene kanan ingkang dumadi. Anakmu dadi korban nggonmu lirwa kelawan dawuhing wong tuwa kaya aku iki Janaka. Oh, Prabu. Kula lepat. Wah. Kresna. Aku njaluk ngapura. Aku kleru. Aku njaluk ngapura. Nadyan kowe ngakoni kleru ning Abimanyu wis ora urip. Anakmu nambak lakuning Kurawa ing dipandhikani Begawan Durna. Yen ora ana anakmu Abimanyu, mestine kowe ora mung kelangan Abimanyu, ning kelangan kadangmu tuwa, kelangan adimu kembar, kelangan Wadyabala ingkang sepirang-pirang. Merga ora ana ingkang nambak lakuning Kurawa ing kapandhikan Begawan Durna. Ning merga saka Abimanyu nadyan kudu tata nyawa anakmu ingkang bisa nambak lakuning para sata Kurawa bubar mawut para sata Kurawa diterjang dening si Abimanyu. Anakmu mati nanging misungsungake dharma bekti ingkang ora isa diukur nganggo apa wae. Misungsungake bektine anak karo wong tuwa ingkang ora bisa diukur dening apa wae Janaka. Yen tumrap aku patine Abimanyu ora tak tangisi ning aku bombong duwe anak kaya Abimanyu Janaka. Oh nadyan bebasan remuk rempu dados bubuk manah kula sampun boten saged dipun dandosi malih. Samangke Koko Prabu, kula badhe matur dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu. Iya, kowe arep matur apa? Ngendikanipun Kakang Kakang Karna ing Awangga. Bilingking mejahi anak kula pun Abimanyu inggih menika pun Jayadrata, inggih Kakang Tirtanata. Kula aturi midhangetaken sumpahipun Janaka. Srup Surya mangke menawi kula boten saged mejahi dhateng pun Kakang Tirtanata, kula trimah pejah obong Koko Prabu. Jagat wesane ku Bathara Wayabdara jagat Janaka. Nganti tekan semono nggonmu tresna karo anakmu nganti kowe nglilakake marang pati uripmu. Lah nek nganti iki mengko dimirengke dening para sata Kurawa, dingerteni dening Kurawa, banjur Tirtanata didelikake. Lah piye kedadiane? Yo, pun Kakang bakal mbantu marang apa kang dadi tekadmu Yayi. Pun Kakang bakal mbudidaya supaya kelakon tekadmu Petra. Nun, rene yo. Nggih. Semaput ket wau mboten eling-eling. Lho Bagong semak wau Pandara Abimanyu seda wau. Glutak wau semaput. Pun golek-goleki bantuan pernapasan ya ora tangi-tangi. Nganggo apa? Kompresor. Petruk kowe iki wong kanan kaya ngene kok ya iso ngejul lho. Eleh ya ampun sing wau nggih pun wau. Saniki ya saniki ora usah dadak digetuni apa nek ditangisi karep urip meneh. Tak ya ora. Mbok ora Petruk nggih, Gong. Wis tangi kowe. Wis.
Sing ngelingke sapa? Sega. Aku ki nek ngelemak tratap. Heeh. Aku ora ndara Abimanyu. Awake abang kabeh mayat. Wis Bagong, wis sing wis ora ana ya ora usah di bulan baleni. Iki lagi wae sadar. Ana dicotokne gampang semamput lho. Oh, ngandera. Tinggal ya Petro? Ya nggih engko. Lanjur ditinggal ora. Petro kowe nyangketno ning barisan Kurawa kono. Nggih, terus wigatine bengok-bengok. Yen dina iki Arjuna ora iso mateni Jayadrata, dheweke arep mati obong. Oh nggih. Men Kurawa do ngerti? Oh nggih, nggih. Ngono ya? Nggih. Wis mangkat? Nggih. Ayo, Gong, yuk. Nek dina iki Tirtanata ora mati saka Ndara Janaka arep mati obong. Aja kuwalik. Ora. Iki serius iki ora ngguyon. Ora. Mangkat to. Ora bengok saka mriki wae iso kok. Ya wis bengok saka kene ora apa-apa. Wis ya? Nggih. Hei. Ndara Janaka sumpah. Nek Ndara Janaka sedina iki ora iso mateni Ndara Tirtanata arep mati obong ya Kang ya. Heeh. Nek Ndara Janaka ora iso mateni sapa jenenge? Ayo. Anu Tirtanata. Ndara Tirtanata arep mati. Iya kowe. Ndara Janaka arep mati obong. Ngumuman mugi dadosaken kawigatosanipun para jere-jere. Lajeng bejang-ejang Minggu tanggal 17 sedaya kerja bakti ngresiki selokanipun piyambak-piyambak. Awit kagem liwat Ndara Tirtanata. Goblok. Aku warang lagi bar semaput kanggo alasan terus gah. Ora nganggo dina Minggu barang. Ora nganggo Minggu. Yo, diomongke meneh. Kong. Heeh. Nuwun pangapunten ing sakalangkung kathah para Seta Kurawa menika wonten sumpah ingkang dipun ngendikaken dening Ndara sapa Kang? Janaka. Iki menika sumpah prasetya bilih menawi sedina menika mboten nyaur. Wah. Mboten iso mateni Ndara. Mboten iso mateni Ndara Tirtanata berarti anakipun 12%. Oh, kaya tusia kowe nganake 12%. Mila gelangipun ageng. Ha, ngaten mawon. Ame ngono kok nyemberi sapa-sapa lho. Ngoten mawon mugi ndadosna ing kawuningan. Kok dadi ana kahanan sumebar ya mengkene anakku Tirtanata. Nek kok dadi diancam pati ning karo Raden Janaka. Iki Begawan Sempani ora bakal mung tekan semene nggonku bakal ngayomi karo anakku. Sedina iki tak cipta ana Tirtanata wujud satu sing mapan ning Tegal Kurukasetra. Men, ora kelakon penjangkamu kowe Janaka.
Wis tak kandhani bola-bali ento bapakmu ya kuwi ramamu Jayadrata kuwi nedeng ngembani wajib ana ing negara Ngastina mbelani marang Sinuwun Prabu Duryudana nggone mangsa perang ana ing Tegal Guru Kasetra. Kowe bocah wingi sore ora usah dadak goleki wong tuamu wis saka Suma. Mboten Kanjeng Ibu. Kula sampun kangen kalian Kanjeng Rama. Mboten lega menawi dereng nyumurupi dhateng pasuryanipun Kanjeng Rama. Klela-lono kula dinten sak mangki manjing Tegal Guru Kasetra tobat dikandhani angel-angel piye aku ora bakal mentolo ayo ngger tatutke ngger wis saka Suma. Abimanyu anakku kowe isih urip nggir. Abimanyu anakku kowe isih urip. Pak Ndara Janaka ngrangkul bocah nom persis lho Abimanyu. Kowe omong Ndara Janaka kae anake Tirtanata jenenge Wisakesuma. Kae pancen plek karo ndaramu Abimanyu. Ali arep ngandani piye? Kowe sing dhuwur iso manglung ning kupinge Ndara Janaka. Abimanyu cah bagus. Kowe aja mati ya, Nggir. Kowe urip Abimanyu. Piye? Untukku nggadhok kupinge Ndara Janaka. Untu loron iso dhuwure kok digadhok-gadhokke. Abimanyu anakku. Den. Niku sanes putra Ndara Abimanyu. Niku putrane Ndara Tirtanata namine Raden Wisakesuma. Niku anake Ndara Jayadrata. Ndara. Inggih Raden nami kula Wisakesuma. Bapakmu mateni Abimanyu utang nyawa nyaur nyawa. Dengar Ndara Janaka lagi gerak penggali kok. Kowe anak Jayadrata inggih Raden tang nyawa nyaur nyawa lup. Lup. Wis kowe semaput wae, Kong. Rasa metu aku sengit ta ora. Ora senengane ora. Nika lho Den, ibune Wisakesuma, Dewi Dursilawati. Nika pripun? Petro piye nggonku bakal tumindak ora usah dadak mikir tingkem netrane sampeyan niku manah merem titis kok Ndara. Krekadaya.
wong tuane Tirtanata Begawan Sempani nyipta Tirtanata cacah 100 Janaka kowe aja nganti ilang kaprayetanmu lho. Inggih. Monggo iki wancine wis meh surup. Aku tak munggah ana ing Dirgantara. Sang Hyang Surya kae tak tutupane senjata cakra men wancine katon wis surup. Inggih. Petro, nun. Kowe karo Bagong bengok-bengok. Sing sura yen to Janaka mati obong, Janaka arep mati obong. Aja kleru nek, Gong. Ora. Arjuna ulunten paring dawuh. Tirtanata didelikake sing prayitna paningali Siadi. Yen to Siadi weruh ana wong kang nyubriyani ana ing mburining barisan. Ya kuwi Tirtanata ingkang sejati. Inggih, Koko Prabu. Digasen jangganing Jayadrata ngestaken dawuh Petro, nun. Bengok lho. Nggih. Aku tak munggah. Sang Hyang Surya tak tutupane ya Senjata Cakra. Nggih, atus-atus Ndara. Iya, Petro. Wancine wis meh surup. Ndara Janaka arep mati obong ora kelakon mateni Jayadrata, ora kelakon mateni Tirtanata. Weh. Ndara Janaka wis surup. Lah tenan to. Ora sampean ngono ana gareng kowe gareng semaput. Ngopo? Ngantil ndas. Wis setengane ra. Ndara Janaka arep mati obong mergo ora iso mateni Ndara Tirtanata wancine wis surup. Ndara Janaka arep mati obong mergo ora iso mateni Ndara Tirtanata ya Ndara Jayadrata. Mongko wancine wis murup. Surup. Sinten sing ajeng mrisani Ndara Janaka mati obong dipersilakan. Sinten sing ajeng disilake? Wah. Dipersilakan. Ora jijik ro iduku Petro. Apa ora jijik nggih mau kliwatan telek. Kliwatan telek kowe ora jijik ya, Tru. Tak tampleke mau kok. Aku pas renang. Jijik kok. Kulawa do rantak-rantak do arep kepengin nonton Ndara Janaka le mati obong kok. Wonten ing barisan wingking piyambak sadaya samya ngarubung Tegal Kurukasetra kepengin sumenep Sang Arjuna anggenipun lampah pati obong. Palandhening mangke Sang Jayadrata mboten ketingalan mboten saged nyumurupi Sang Arjuna anggenipun pejah obong. Ingkang sekawit jumbal-jumbul kepengin mriksani Sang Arjuna. Palandhening mangke wonten sela ingkang sakalangu inggil kinarya pancatan Sang Jayadrata mancat wujuding sela. Manglung Kang Mestaka. Prayitna Sang Arjuna sigra nglepasaken wujuding pusaka tugel tigas pancing jangganing Sang Tirtanata kontal dawah ngajeng ingkang Rama Begawan Sempani.
anakku Nger. Anakku. Kowe ora mati Tirtanata. Jayadrata kowe durung mati. Kowe ora mati Nger Cah Bagus. Kowe ora mati Tirtanata yo. Iki ces iki dicokot ngamuk ning pabaratan Tirtanata. Mandi ucaping Begawan Sempani. Ayo ngamuk Jayadrata. Gumlundung punang mestaka sinartana nyokot wujuding Trisula samya pejah para putra Madukara nenggih sang Gandawardaya Gandakusuma Prabakusuma nalika semanten nganti kaya babatan pacing mulat nenggih risang nata Ndrawati. Tresna sinayang manggelung mintonaken Dewi Kramanira kanggo miteraneng asta Petra ngapa? Ndara Tirtanata niku kenging panah janggane tel tugel tel kuntal mustaka tiba teng ngarepe Begawan Sempani. Begawan Sempani nangis. Tirtanata, kowe ora mati. Kowe ora mati Tirtanata. Tak olesi uripa Tirtanata. Dadak nganggo diolesi barang. Cangkem apa to ya iki kok. Kok tapuki dhewe mangkel. Kowe iki nek omong senengane ngono iki. Wah, ayo nun ngapunten lho Den, nun ngapunten nggih. Ya ora dadi ngopo. Sing tenan piye? Kowe Tirtanata, kowe urip, kowe tak cokoti Trisula ngamuk. Glundung ngono niku Ndara Gandawardaya cep mati Ndara Gandakusuma mati Ndara Prabakusuma mati Ndara Gandawardaya mayang Ndara Gandung Gandharya ompong wong edan iki Petra nun Jayadrata kae dumadi saka ari-arine si Werkudara nggih matura bendaramu kon gecek Gandhara Japala saniki iya aduh lagi sedih niku wis ta sing ngakon aku rasa wedi nek sedih niku galake wis ora mangkat tak cokro gundulmu nggih sembarangan nggih mangkat saniki ngopo wah ganggu aku pecah ndasmu aku kelangan Abimanyu nggih kula ngertos niku ya sedih kula niku ya susah ning panjenengan kudu eling sing nyedani Ndara Abimanyu niku sapa Ndara Jayadrata Ndara Janaka wis iso nglunasi sumpahe nugel gulune Ndara Jayadrata ning jebul Ndara Jayadrata dereng pecah glundung nyokot Trisula panjenengan dipun dawuhi gecek mestakanipun Ndara Jayadrata mawi Gandhara Japala. Wah.
suwe. Mangkel ora. Ngopo ngono lho? Wis kinceng iku. Kok titen ana obong dasmu kan, Bang. Nganjlok saka gejlek banter banget. Wah, kecekeran. Melumpat sang Werkudara sinambi mundi Gada Kyai Rujapala ginecek mestakaning Sang Jayadrata. Noyan ayo Baskara titi mangsa keparenging Jawata wangsul manjing kusring Sang Werkudara. Begawan sempani ngamuk. Ya. Ya. Langsung. Kowe iki ngopo? Dawuh karo Bendara kok kaya akon karo kuline. Kuliner. Kuline kok kuliner. Kuping nek ming panganan trok. Rasane kaya ning lambe iki maces ngono lho. Bol kuline. Gampon. Lah, wis setengah papat e. Yo. Iya, Bendra. Pun ki ato penggalihe. Wis, Ndara Abimanyu sida meneh kusuma bangsa. Tabuh Bendra. Cengenges. Labuh kali pepunden, labuh kali Bendara, labuh karo wong tuwa niku mujudake setunggiling perbuatan yang menguntungkan. Oleh karena itu ngomongane lunga. Ayo antil kowe. Arep tak inceng cengele. Masane ora. Surup wis dadi mangsa kudu padha ngaso prajurit cilik-cilik Kurawa nerak marang wektu sifat barat mbuh tibamu. Sing jeneng anak kuwi saka tembung ana. Sing ana kuwi sing kemarengake sing gawe jagat.
dene sira karo aku apa dene Arjuna mung minangka dititipi ya Abimanyu tekaning mati minangka dadi kusumaning bangsa labuh marang ngabecikan labuh marang wong tuwa marang negara Yayi bakal tinarbuka lawan kasuwargan ingkang luwih prayoga ana ing alam baka kana ya muga-muga apa sing diwikahi Kresna kakangku bisa kaleksanan purwaning pungkasaning cerita mbeng iki muga-muga ing ngala dibuang becik padha digoleki kabeh manggya katentreman kawilujengan katentreman lan kesarasan kabeh manggya ayem tentrem nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna ya Dimas ya Kresna kakangku